Sallu ala Nabi. Sallu ala Nabi. Alhamdulillah, la haula wala quwwata illa billah. Amma ba'du. Hadratul ajilla wal ulama wal izzah. Pendengar sanipun guru-guru panjenengan sami. Yang sepuh kula panjenengan sami Maulana Habib Muhammad bin Ali bin Hashim Yahya. Iki para habaib. Para kiai para asatid. Kanca-kanca santri sedherek dipun kula mangkaken. Sajane kula boten perlu matur. Karena mengarso beliau ilang kabeh. Nanging sekedik damel kesan mawon. Boten terasa pada malam hari ini sudah hampir di penghujung bulan Ramadan. Hari ini beliau guru kita Maulana Habib Muhammad Lutfi ingkang kula ketingal kula tingali sangat teman sangat bahagia manakala bertemu dengan santri-santri panjenengan sedaya. Dokter Nabiniko mungkin boten bagian daripada akhir kumpul kula panjenengan sami. Namung badhe ngerusaken wangsul tugas misi ingkang dipun bakti kaliyan para salafun sholihin. Ingkang saat menika kula panjenengan sami tingali wonten ngarsanipun beliau contoh-contoh ingkang dipun lampahi kaliyan para salafun sholihin. Pertama, kesan yang sangat kula rasaken dari beberapa tahun kula terus kacung teng mriki ngriwiti teng dalemipun guru, namung setunggal kepengin melu gerbongipun kok pilih dengan segala kekurangannya besok saged dipun dherekaken sowan wonten ngarsanipun baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ingkang kaping kalih ikhtiar kula panjenengan sami di samping kula piyambak punya keyakinan napa malih kok ngaos wong nadroh ningali praupanipun salafun sholih para beliau para habaib para kiai wabil khusus Maulana Habib Muhammad bin Ali bin Hashim Yahya itu sampun obat ingkang luar biasa napa malih saged bisa paham dawuh-dawuhipun sehingga ikhtiar kula panjenengan sami sampun mentok namung semanten kita belajar mengenali juga garwa lan putra-putra beliau sinten mawon supados kula panjenengan sami saged ikhtiar nyambung masing-masing kangge hikmah. Kula kelingan sing dawuh beliau bahwa kuncine wong wong urip mangke bakal berkah niku ya hikmah kalian bekti datang tiyang sepah. Mugi-mugi sasampunipun mangke wangsul masing-masing tetep ngedeli hikmah dumateng para guru-gurunipun khususipun wonten dalem menika wonten ngarsanipun beliau mengenal Habib Muhammad bin Ali bin Hashim Yahya. Ingkang kaping kalih setelah kita mengikuti beberapa pertemuan-pertemuan yang ada, kita harus betul-betul punya pegangan dan punya contoh untuk kehidupan kita masing-masing. Sing umpamane ngadepi pondok nih, bagaimana cara beliau dalam menghadapi santri-santri, sing ngadepi masyarakat nih, kita belajar dari langkah beliau gimana caranya dalam rangka menghadapi umat. Kekulo kelingan pernah tahu beliau niku laula riwayah lahalakal ummah. Manakala kita berjalan lepas daripada sanad-sanad dari para salaf-salaf yang sepuh rumiyin, maka akan bergeser dari rel perjuangan ingkang sampun dibentuk kalian para salaf ingkang nyambung kalian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan jujur bukan berarti wonten ngarsanipun beliau saat ini yang saya tahu contoh salafun sholihin yang sekarang ada di beliau. Tadi saya mendengar beliau menyampaikan di antaranya dawuhaken bahwa nang Indonesia di antara di zaman itu
yang keauliaannya itu bagaikan lautan. Pertama niku diantaranya Habib Syekh bin Ahmad Bafakih Putu Putih Surabaya. Kaping kalih panjenenganipun Al Habib Abdullah bin Muhsin Al Atos Empang Bogor. Kaping tikunipun Al Habib Hashim bin Umar bin Toha bin Yahya. Baikun beliau bagaikan lautan, artinya semua yang masuk dan mengambil hikmah dari para beliau dari berbagai kalangan dan dari berbagai etnis, dari berbagai agama dan juga dari berbagai latar belakang. Saat menika belum menyaksikan bahwa bahar saat niki wonten ngarsanipun beliau. Kula secara pribadi namung sareng-sareng ngejak kanca-kanca sedaya ndongaaken mugi-mugi beliau selalu beringan sehat walafiat. Dengan panjang umur. Ingkang kadung tiga mengutip sering dawuh beliau bahwa kula panjenengan sami tabarruk ikhtiar ngaos teng mriki nyambungaken kalih para salaf. Satu contoh kecil, kula panjenengan sami iki piye carane bisa saged membuat sebuah napa niki terobosan-terobosan baru untuk dakwah ke depan. Bagaimana kita tetap berpegang teguh dengan para salafun as-sholih, baik minal auliya sing min ahli baiti Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ataupun aulia-aulia sing dudu min ahli baiti Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, sebab mambaknya adalah wonten ngarsanipun baginda Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Contoh kecil, kula panjenengan sami sampun semerap sangat bahwa salah satu ormas di Indonesia yang besar dan memegang teguh bahkan membawa gerbong Ahlus Sunnah wal Jamaah adalah Nahdlatul Ulama. Dan ternyata Nahdlatul Ulama berdiri tidak lepas dari andil besar datuk beliau Maulana Habib Hashim bin Umar bin Toha bin Yahya. Saya sangat menyarankan sekali kula panjenengan sami saged bisa mencatat dan juga meminta sanad cerita langsung saking beliau tentang bagaimana min ahli baiti Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ikut ngerengkuyung berdirinya Nahdlatul Ulama sebagai salah satu organisasi, bahkan mungkin satu-satunya organisasi yang di Indonesia ini membawa nahkoda ahli sunnah wal jamaah di samping salah satu organisasi yang menopang kokohnya negara kesatuan Republik Indonesia. Dan simbol itu sudah banyak dicontohkan langsung oleh beliau, sehingga kula panjenengan sami saestu-estu kalau kepengen sukses belajar dari langkah-langkah beliau. Kalau kita kepengen sukses dalam dakwah apapun, belajarlah dari cara-cara beliau menghadapi atau melakoni ngadepi hidup menika. Kulo kadang-kadang sampai bingung napa malih kok ilmu, napa malih kok thariqah beliau. Wong kadang guyonane mawon niku ana sanate. Guyonane mawon niku wonten silsilah. Terus kula sampean kabeh kan guyonane asal guyon nggih. Tapi kalau beliau niku yang saya tahu guyonane mawon niku ana sanate. Umpamane beliau mempraktekkan ana wong salat niku sikile ngadeg siji niku kan gurune mempraktekkan kados niku. Itu salah satu contoh mawon, sehingga kesan-kesan di samping contoh-contoh ingkang taklim, keterangan-keterangan ingkang sangat luar biasa S2 dipun kembangaken, terutama konco-konco sing apa niku santri dan punya basic pondok pesantren, agar bisa jadi contoh untuk dunia, ya minimal bangsa Indonesia, bahwa santri pun bisa modern, santri pun bisa melewati para yang punya jabatan titel profesor doktor. Yang paling dibutuhkan apa sebenarnya? Kalau kita betul-betul punya himmah besar, di samping banyak modal-modal yang sudah disampaikan oleh beliau. Di antaranya satu contoh kecil mawon ini, saya mengingatkan diri saya barangkali manfaat. Setiap kita baca kitab kok di dalam Al-Quran ataupun ayat Quran, manakala ada kata-kata kul, kalau bahasanya Jawa kan ngucapo utawa ngucapo siro, biasanya wong Jawa kan ya Muhammad yang ngerti, kita ganti dengan kata kul ya Habibi, ngucapo siro panjenengan ya Habibi ya Rasulullah. Ini sebuah ciri-ciri bahwa betapa beliau takdim dan sangat menjunjung tinggi bahkan
bahkan ini dalam rangka kita syiarul Islam. Selama kita bisa mempraktekkan di antara itu salah satu yang terkecil dan lain sebagainya banyak sekali, panjenengan pun ya bawa saat yang alfit dan sebagainya, dan para kiai yang mungkin dari berbagai macam daerah. Kulo kinten sing hadir niki sing paling adoh niku mukul Banyuwangi. Kulo nggih kanca Banyuwangi Gus Nur Yaher arane. Niku dari ngaji. Tak kira paling adoh ternyata ada lagi Ki Abdurrahman. Semoga-moga kembali kula panjenengan sami tidak hanya saat ini tapi min yaumil hadza ila yaumil qiyamah. Bi hadrati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam yang abdi pamudin ingkang sakata-katahipun ngapunten wonten ngarsanipun guru kula lan ngarsanipun para sepuh sedaya kemawon lan abdi pamudin ingkang kathah nasratul mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.